أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tes di tes sama kan beli ya tes Bismillahirrahmanirrahim Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Wa majtama qaumun, dan tidaklah berkumpul suatu kaum fi baitin, di rumah min buyutillah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, yatluna kitabullah, mereka membaca kitabullah, wa yatadarasunahu bainahum, dan mereka saling mengajarkan di antara mereka kitabullah, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali turun kepada mereka sakinah, yakni ketenangan, wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmat meliputi mereka, wa hafadzahumul malaika, malaikat mengelilingi mereka, wa dzakarahumullahu biman inda, dan Allah menyebut-nyebut mereka di depan makhluk yang ada di sisinya. Wa man bata'a bi amalu lam yusri bi nasabu, barang siapa yang lambat amalnya, nasabnya tidak akan dapat mengangkat derajatnya di atas derajat amalnya yang malas tersebut ini. Patut kita syukuri malam hari ini kita bisa bertemu kembali setelah kemarin kita libur nggih, dikarenakan kula sakit nggih. Sakite ngantos sakniki kesehatan sing keri pilek nggih, waktu pilek kemarin kula niku nggih. Qadarullah nggih. Jadi kita libur sekali nggih. Kemarin kita masih membahas bab masalah ibadah nggih. Bab masalah ibadah nggih. Jenis-jenis macam-macam ibadah. Ibadah kayak apa? Ibadah kayak ismun jami'un lima yuhibbullah wa yardahu minal af'ali wal aqwali ad-dhahirati wal batinati. Jadi ibadah itu adalah semua ya, mencakup semua yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, baik perkataan maupun perbuatan ya, baik perkataan lisan maupun perkataan hati, baik perbuatan lisan, perbuatan badan maupun perbuatan hati. Jadi angen-angen itu juga termasuk nanti masuk kategori ibadah. Jadi banyak macam ibadah, banyak sekali. Di antaranya kemarin disebutkan di sini, ya. Di antaranya disebutkan di sini bahwasanya di antara macam-macam ibadah itu adalah yang pokok-pokok di sini Islam. Islam itu artinya tunduk, ya. Tunduk bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah tertinggi, yakni tunduk bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong iku nek wis Islam, KTP-ne Islam, wis bersyahadat, tapi dia gak tunduk, gak patuh, gak tunduk ning gone Allah dengan bertauhid, dia isih musyrik. Meskipun KTP-ne Islam, hakikate dia mboten Islam. Hakikate lho nggih, hakikate mboten Islam. Moko Islam itu kudune bertauhid nggih. Terus sing nomor 2 iman nggih, sing nomor 3 ihsan, terus sak terusé sampai doa, khauf, roja, tawakal, rohbah, khusyuk, khosyah, inabah, isti'adzah, istighotsah, menyembelih ya, adzabhu, wan nadru, nadar,
wa dzalika lan kabeh iku mau ya minal ibadah allati amarallahu biha kulluha semuanya itu lillah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu sing pokok-pokok tok, masih banyak jenis-jenis ibadah yang lainnya. Dan kemarin kita bahas satu persatu dengan dalilnya ya. Sampai pada masalah khosyah ya. Khosyah kemarin artinya khosyah itu adalah takut kepada Allah disertai dengan ilmu. Ya gak takut biasa, disertai dengan ilmu tentang keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sehingga itu masuknya khosyah. Ya, kemarin juga ya, kita harus takut kepada Allah itu lebih kita dahulukan, bahwa kita lebih takut kepada Allah daripada yang lainnya. Ya. Karena apa? Ketika kita takut kepada Allah, maka kita akan menjalankan perintah-perintah Allah, ya, akan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu bukti bahwa kita lebih takut kepada Allah. Ketika kita takut kepada masyarakat misalnya, takut kepada manusia, takut kepada makhluk, kita akan mengikuti makhluk tersebut. Kan? Mulanya ketika kita itu, apakah kita lebih takut dengan makhluk atau lebih takut kepada Allah, itu bedanya gampang. Misalnya ono acara-acara kebid'ahan yang masyarakat, ono acara-acara kesyirikan yang masyarakat. Ya, misalnya ono acara-acara sing gak sesuai syariat, manganan ning gone kuburan, manganan ning gone sendang misalnya ngono iku. Umume wong wis melu, ya nek sampean ternyata lebih mencintai masyarakat, kuatir diolo-olo masyarakat, akhirnya sampean melu pisan, iku nanjano sampean lebih mencintai makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala. Harusnya kita lebih mencintai Allah, kita harus menolak itu untuk meninggalkan perkara-perkara yang diharapkan Allah tersebut dan kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda-tandane wong sing cinta dengan Allah Subhanahu wa taala, tandane ngoten iki. Ha nek dhewe sing wis roh nek keliru, sing mengikuti barang perkara kuatir nggih. Kuatir engko nek gak disenengi wong, kuatir nek dibenci wong, ya berarti dia itu saya cinta kepada makhluk, lebih takut kepada makhluk. Saiki wa dalilul inabati lan dalil inabah. Inabah itu kembali bertaubat. Inabah itu artinya kembali kepada Allah dengan melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah dan meninggalkan kemaksiatan-kemaksiatan. Jadi dia ini lebih lembut ya. Inabah itu karena dia bersandar kepada Allah, dia bertawakal kepada Allah, dia berlindung kepada Allah dengan inabah tadi. Dia benar-benar kembali kepada Allah, meninggalkan sesembahan-sesembahan yang lain, termasuk sesembahan diantaranya hawa nafsu juga. Jadi ketika kita bermaksiat itu hakikatnya kita itu menduakan Allah sebenarnya, karena menuruti hawa nafsu, kadang-kadang mengikuti setan kan. Ya itu inabah ya. Dalilnya apa qaulu ta'ala? Dalilnya qaulu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wa anibu lan baliyo sapa sira kabeh ila rabbikum maring pangerane sira kabeh. Maring pencipta sira kabeh. Wa aslimu nggih. Wa aslimu lan tunduk sapa sira kabeh lahu marang Allah Subhanahu wa taala. Yakni aslimu berserah diri, tunduk dengan tauhid, yakni ikhlas, artinya akhlisu, artinya akhlisu al amala ing amal, ngikhlasno ning gone amal. Islam itu maksudnya ngikhlasno ning gone amal. Dia berserah diri. Ngikhlasno ning gone amal. Jadi artinya akhlisu al amala nggih. Akhlisu ngikhlasno sapa sira kabeh al amala ing amal. Dikon ngikhlasno amalan nggih. Iku lanjutane ayat min qabli ayatiyakumul adab ya. Summalatun surun, sebelum datang adab. Jadi sebelum datang adab, yakni sebelum datang kematian ya, yang memutuskan bahwa kita itu diadab ataupun tidak, itu kita harus bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita ingat, ketika kita berbuat maksiat, sebagaimana ciri-ciri sifat-sifatnya orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarai wal dharri saterusé niku nggih. Sing kawitane ayat wasariuna ila mafiratin min rabbikum niku. Sing to akhire ayat tentang masalah dia bertobat. Nanti ayat lengkapnya wasari'u ila mafiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wasari'u dan bersegeralah kalian semua ila rabbikum kepada Rabb kalian, wa jannatin dan kepada surga, 'arduhas samawati wal ardu. 'Arduhas samawati wal ardu yang apa luasnya surga itu seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Wasari'u ila mafiratin min rabbikum wasari'u ila mafiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil kafirin uiddat lil muttaqin.
Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Wong mutakin wong sing nafkahno hartane dalam keadaan apa kae? Lapang dalam keadaan sempit. Sempit lah ya gelem infak. Iku cirine wong bertakwa. Ora mungkin longgar tok. Ya. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha ngempet muring-muring aja muring-muringan sampeyan berdakwah lah aja muring-muringan di musewon lah aja muring-muringan niru Rasulullah iku kok bertakwa. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas nyepura wong liya, sepura wong liya aja dendam. Allah yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang yang baik, wong sing gelem nyepura wong, sing gak muring-muringan, sing infakno hartane dikala senang dikala susah, itu termasuk wong muhsin, wong sing apik. Nah, kita itu termasuk kudune manut ning gone kudu musuh wong lah aja gelo. Balekno ning gone Allah iku ujian bagi kita. Terus lanjutannya apa itu? Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarallaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Jadi dia ini ketika dia berbuat fahisah nggih, kekejian, berbuat fahisah ya, kekejian atau mendolimi diri mereka sendiri, dia terus eling ning gone Allah, terus dia bertaubat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala karena tidak ada yang mengampuni dosa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan orang ini tidak terus-menerus nggih di atas dosa tersebut, langsung balik dia bertaubat kembali kepada Allah, melakukan amalan-amalan soleh, meninggalkan kemaksiatan tersebut. Iku balike teng mriku ngene. Jadi kembali bertaubat itu termasuk ibadah. Ojo kok sampean uripe kewangelan, bareng wis salat, sregep isih kangelan. Itu kan diuji karo Allah asline. Dia gelem salat terus apa enggak? Bareng ora balik dia kembali ning gone pedanyangan, golek pesugihan, golek pitik ning gunung Kawi misale. Iku berarti kembali ning gone saliyane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho maksudnya nggih. Balik ning gone saliyane Allah Subhanahu wa taala. Dhewe bareng wis salat terus urip kok ya sing ngene wae kan ngono. Kan wonten wong sing ngono iku, urip ana ya sing ngene-ngene iki wae. Mboten niku nek sampean beriman bertakwa iku apa masuk kinane kae bahwasanya wong ajaban li amril mukmin niku nggih. Ajaban li amril mukmin, menakjubkan perkara wong mukmin niku. Nah, kabeh perkara niku menakjubkan. Ketika dekne keadaan apa iku longgar dia bersyukur itu juga sebagai pahala darinya baik untuk dia, dan ketika dia dalam keadaan sempit dia bersabar itu juga baik darinya. Nek Allah nguji kangelan terus ya hasilnya dikongkon bersabar. Nek gak bersabar kalau malah kangelan terus, ketika bersabar mungkin di pahala sabar ini nanti dicabut kangelan memang dadi enak. Salah ya gelem bersabar malah kembali ning gone pesugihan sing nek pesugihane ning gone apa iku nek pesugihane sekedar dene iku terus mumpung mergawe ngono ae sik mending, tapi nek wis ning gone pedanyangan jatuh ning gone kesirikan kan. Nek dhewe terus mumpung kok timbang karo aku suwe kebudal ngaji sing ngene wae terus saya gak budal ngaji terus mumpung. Ya dia hanya berdosa saja, enggak sampai kepada kesirikan ngono lho. Tapi nek dekne budal ning gone badanyang ning gone sendang atau ning gone watu kramat yo cek dadi sirik. Iku kembali iku juga nek diarahno kepada selain Allah, nek diarahno ning gone gunung mang misale dekne ya termasuk apa iku ibadah. Wa dalilul isti'anati utawi dalil isti'anah. Isti'anah meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala disertai merendahkan diri yang total. Jadi benar-benar memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi benar-benar yakin bahwa semua urusan itu yang bisa menyelesaikan hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu isti'anah. Jadi dia isti'anah itu minta pertolongan enggak nyutulung biasa, enggak. Dia bersandar benar, dia bertawakal benar terhadap Allah Subhanahu wa taala, enggak mau minta tolong biasa. Jadi wa dalil isti'anati qauluhu ta'ala, firman Allah taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaka ing panjenengan ya Allah na'budu ibadah sapa ingsun. Wa iyyaka lan ing panjenengan ya Allah nasta'inu nyuwun tulung sapa ingsun. Jadi kita beribadah hanya kepada Allah, minta tolong hanya kepada Allah. Iki hanya nggih, iyyaka na'budu iki hasr jenenge pembatasan. Artinya hanya. Berarti nek wis hanya ning ngene Allah tok ibadah, berarti dia gak mungkin ibadah ning gone saliyane Allah. Mulane
Al-Fatihah nek diwaca bener-bener diamalno, iku dene wis gak ngarah dadi wong musyrik. Maka hanya dia harus benar-benar mengoreksi diri. Terusan wa iyyaka nasta'in, hanya kepada Engkau ya Allah minta pertolongan. Hanya kepada Allah kita bersandar meminta pertolongan. Artinya piye mosok njaluk tulung tanggane gak oleh. Kan ngono ya? Kan hanya kepada Allah. Mau aku ya mau tunjuk tulung sapa-sapa, mboten ngoten. Maksudnya penyandaran hatinya nanti. Artinya ngene lho, misalnya sampean nggih, nek nunjukno sampean bener-bener minta tolongnya ning gone Allah. Iku sampean kok ana ciri-cirine. Misalnya sampean njaluk tulung aku, njaluk tulung ngenterno mulai misalnya. Aku gak gelem. Misalnya ngono. Sampean mestinya gak mangkel. Mergo apa? Mergo ternyata Allah memang tidak menolong sampean lewat aku. Mergo aku kira-kira sebab tok. Nek sampean gelo, itu sampean termasuk apa itu lemah iman. Karena apa? Memang Allah tidak menghendaki aku menolong sampean. Ngono. Jadi sampean aja gelo, njaluk liyane nek mergo sampean njaluk tulunge hakikate ning gone Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan mergawe kudu yo ngono, dikeki wong apa job apa ta ora, iki nek sampeyan gak dikeki job gelo, nek dikeki job seneng. Nah iku padha wae. Nek dikeki job sampeyan yo seneng, memang harus seneng ya, tapi nek gak dikeki sampeyan aja gelo, mergo Allah tidak melewatkan rezekine sampeyan lewat wong iku. Mergo hakikate sing ngekeki rezeki Allah Subhanahu wa taala mboten tiyang niku. Mulane sampeyan aja gelo. Enak nek iso ngono gak gelo sampeyan. Nggih, dadi nek sampeyan njaluk tulung sapa wae ternyata ndek aku tukokno obat cah, dadak wonge gak gelem, ya wis sampeyan aja gelo, iku mung perantara tok. Hakikate sing nulungi Allah, berarti Allah tidak berkehendak nulungi sampeyan dalam hal obat niku, kan ngoten. Kan penak. Akhire iso ikhlas, ngoten. Dadi nek sampeyan isih gelo, berarti sampeyan njuk tulunge ning gone makhluk mungkin, ngoten lho. Iku hanya perantara mawon. Dadi wong kok akhir lan wong bertakwa gak iso gelo, gak iso lara ati, gak iso muring-muring, masalah ngerti iku kabeh apa iku takdire Allah Subhanahu wa taala. Kabeh sing nglakokno Allah Subhanahu wa taala pokok perantara lewat tok. Allah iso nekano rezeki sampean langsung buduk teko karek mangan. Kaya Bani Israil kae dikek mangan buah dikek mangan manna, salwa kae minuman malna semacam madu, salwa semacam apa ku ikan burung, nggih langsung konggone surga. Saged Allah sampean kae mangan sampai sak matine sampean ora usah mergawe saged. Ya cuma kabeh usaha, kabeh teman-teman kita semua itu hanya perantara saja nih, secara lahiri ya secara sunatullah urip ning donya kudune ngoten. Tapi umpama luput sampean aja gelo kan ngoten. Wa fil hadis lan iku tetep ing hadis idza ta'anta fasta'in billah. Iki hadisnya panjang, hadis arba'in nomor 19 iki. An Abdullah bin Abbas nggih radhiyallahu anhuma nggih. Qala beliau berkata untuk khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman, pada suatu hari aku di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus beliau bersabda ya gulam inni u'allimuka bi kalimatin ihfadillah yafadka ihfadillah tajid tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kenapa alasannya lanjutan hadis panjang ini? Kalau saya kayak ben mantep sampean nek niki riyen nanti kula kaji teng dalem nih pun selesai niki dia. Jadi masalah minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Abdullah bin Abbas leres iki. An Abdullah bin Abbas an Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma qala kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman faqal. Pada suatu hari nggih aku Ibnu Abbas iku nggih nak burine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, ya gulam bocah cilik, bisa cilik iki Ibnu Abbas. Ini saat temen ingsun Nabi iku alimuka iki. Bakal mulang sapa ingsun Nabi kalimatin ing pira-pira kalimat. Alimuka bakal mulang sapa ingsun Nabi ka ing sira kalimatin ing pira-pira kalimat. Ifadillah yafadka nggih, jaga Allah jaga sampean yakni jaga Allah jaga syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Syariate dijaga, kaya salat, kaya poso-poso nggih. Niku engko sampean dijaga Allah Subhanahu wa taala. Iki hadis iki luar biasa niki isine. Nek sampean amalno sampean termasuk wong-wong sing luar biasa pun. Masalah niki nggih. Jadi jaga Allah yakni syariat Allah sampean jaga nggih. Sik ana wong akeh sik dhewean nggih. Iku aja pencilaan gamane ngono. Aja pencilaan. Nggih. Engko sampean dijaga Allah, wis gak usah kuwatir. Ya. Gua akhirnya kaya dijogone niku apa iku pas apa sahabat-sahabat yang perang Badar ngatek ngrono 1000 malaikat sampai 5000 malaikat.
sampai 5.000 malaikat bani kok kamu kok 1.000 nih. Malaikat berkuda ya, pasukan berkuda dari jenis malaikat. Nganggo imamah. Wah ya luar biasa bolone ning ngarane bolo sewu. Tapi bolo sewu malaikat tenan, gak kena diperintah-perintah. Nek bolo sewu ilmu Jawa, bar ngamal nang bolo sewu diperintah-perintah sak karepe. Niku Allah sing perintah. Kita minta kepada Allah berdoa, minta pertolongan terus Allah nurunno malaikat. Jadi nyuwune gak ning malaikat. Nek bolo sewu ilmu Jawa iku nyuwune ning gone kodam. Benten nggih. Tentang perbedaan ya. Jadi ifadillah yafadka, ifadillah tajidu tujaka. Jogo Allah, ifadillah jogo sira Allah ing Allah. Tajidhu nggih, mongko nemu sira hu ing Allah tujaka ing dalem ngarep sira. Idza sa'alta nalikane nyuwun sira fas'al, mongko nyuwun sira Allah ing Allah. Wa idza sta'anta lan nalikane nyuwun tulung sira nggih, fasta'in mongko nyuwun sira billahi kelawan ing Allah. Kenapa kok iso ngono? Kita minta tolong, kita meminta pertolongan harus hanya kepada Allah. Maka hanya Allah saja yang bisa menolong. Iki kok kelanjutannya ya. Wa'lam lan weruh sira. Annal ummata sak temene umat iku la bijtama'at lawan kumpul sapa umat ala ayang fauka ing atase yen to nggih manfaate paring manfaat sapa umat mau ka ing sira saening bisa lan suwi-wiji. Lam yang fauka mongko ora bakal iso manfaati sapa umat mau ka ing sira illa bisain kejaba lan suwi-wiji kot kata bahu nggih teman-teman wis nulis nggih hu ing sae mau sinten Allah taala ka kedue sira. Dadi nek ana umat kabeh golong-golong kabeh apa kei manfaat apa nyelametno sampeyan ora ora iso nyelametno kecuali sesuai takdire sing wis dicatet Allah selamate sak pira. Kowe ape diselametno gak ngarah iso nyelametno nek Allah gak nyelametno. Padahal wong lumpuk kabeh. Mulane gak oleh ngandalno wong liya, gak oleh takut wong liya, ya gak oleh ngandalno wong liya. Kabeh mung ngukur sebab tok. Jadi apa yang manfaat terang arah iso, mulane sampean aja ngarep-ngarep manfaat nggone wong liya. Engko nek wong liya ngkei manfaat sampean wis takdire Allah Subhanahu wa taala. Ya berterima kasih harus saja tapi dalam keyakinan hati kita bahwa itulah yang memberi manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. Nek gak lewat wong kuwi lewat wong liyane saged. Mulane genane nek tak critakno ngene misale sampean duwe anak iso mondokno anak, kei mangan anak terus sampean nggo ora tak kei aku. Oh, ora iso dadi wong ke. Ora ngono ditinggal mati wae iso dadi wong. Kayak cilik wis ana bapake lho kan lagi hamil wis ana bapake wis dadi wong. Ya toh, Allah iso nganggo dalan liyane, dhek dikai dalan kok butuhe dikai ganjaran. Nek dhek ikhlas niat ibadah. Ya misalnya sampean duwe anak, sampean pondokno kongkon hafal Al-Qur'an, ternyata hafal Al-Qur'an sampean dikai mahkota anake ning ngene surga. Kan ngono. Mulane aku pengine ngono ya muga-muga ana sing kasil anakku gimana hafal Al-Qur'an. Aku pengine ya ngono. Kan ngono. Jadi ini sampean jujuk sing tenanan, amalane anake sampean kabeh amalane sampean langsung entuk. Jadi inna waladakum min kasbikum nek ning gone hadis e. Anakmu termasuk hasil usahamu. Jadi kabeh amale anakmu salat sampean entuk ganjaran salat, anakmu poso sampean entuk ganjaran poso. Anakmu maca Al-Qur'an entuk ganjaran Al-Qur'an ora usah nganggo ilah dzurati abi, enggak usah. Enggak usah iki kanggo maca Al-Qur'an kanggo bapakku, ora usah ngono langsung entuk. Wong ku multi level marketing cara bahasa kerene saiki kok. Langsung to kula ngaos ngeten iki, nek ana ganjarane nek kula ikhlas, bapak kula langsung entuk. Otomatis ora usah tak tujuno, ya Allah pahalane ngajiku iki tak tujuno bapak, ora usah ngono langsung entuk. Balikane. Anak berbuat maksiat orang tua menanggung. Anak berbuat maksiat orang tua menanggung itu kalau orang tua tidak mendidik dengan baik. Ketika sudah dididik dengan baik kok iso ngladra, itu tanggung jawabnya dia sendiri. Ya kan ngeten. Gitu loh, apike Allah nggih, murahe Allah itu mriku. Anakmu jahat, tapi wis mbok didik apik kok ternyata jahat sampean gak nanggung dosane. Tapi nek mbok didik apik kok dadi wong apik, kabeh kebaikan sampean entuk. Otomatis. Justru malah lebih luas, Pak. Daripada sampean maca Al-Qur'an kita harus seneng bapak, kita harus seneng mbah, kita harus seneng itu malah saidian. Nggih, malah saidian. Nek secara ilmu sing asli inna waladakum min kasbikum iku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi langsung kabeh amalane anak untuk langsung untuk otomatis gak ngurangi ganjarane anak. Sampai anake 10 untuk ganjarane anak 10. Iku padha mbek ilmu manfaat. Ya ngaten lho. Dadi sampeyan ora usah
bingung-bingung kok anake ora mbancaki sampean ora usah bingung-bingung. Wis kabeh amalane entuk. Nggih, ngoten nggih. Ngoten niku jarang sing sadar. Mikire iku nek anak iku nek gak ndongakno. Ndongakno memang sifat anak soleh memang mendoakan. Tidak mendoakan pun nggih, semua amalnya orang tua dapat itu sing pasti. Mulane kadang-kadang wong kuwatir engko nang anakku gak ndongakno aku, gak mungkin anak soleh pasti mendoakan. Dan yang sampai bukan doanya saja, seluruh amalnya dia itu sampai kepada orang tua. Panen mengko nek anak soleh-soleh, mulane ndek anak dididik akeh ora apa-apa. Nah, keten alim. Itu termasuk tanda lemahnya iman. Jadi nek ana wong umat kabeh iki nglumpuk nggih, apa yang kaya manfaat sampean gak ngarai iso kaya manfaat kecuali wis ditakdirno Allah Subhanahu wa taala wis ditulis. Takdir sampean wis ditulis karek jalani tok. Karek jalani tok. Engko sing iso ngrubah takdir hanya satu tok doa. Sampeyan ndonga njaluk dadi wong apik, ndonga njaluk dadi wong saleh. Ngono aja gak ndonga kowe. Kowe pengen pinter yo ndonga njaluk pinter. Kadang-kadang wong iki pengen pinter tapi ora tau ndonga njaluk pinter. Kan ngono. Pengen hafalane kantilan, yo ndonga kudune kan ngono. Masalah itu mboten kadang. Lan ulama-ulama gebiyane kan apa iku Zam-Zam kan 5 suri balahu. Zam-Zam itu untuk apa dia diminum? Ulama gebiyane memahami piye? Ngombe Zam-Zam ya Allah, kula pengen pinter kaya ahli fikih iki. Ngono nek ngombe Zam-Zam. Akhire tenan ulama aku ana sing pisahe ngantek dadi ahli fikih enek sing dadi ahli hadis iku ngombe Zam-Zam niku. Lah niku pas kula ngaji ngertos kisah ulama-ulama niku kula nggih praktekno. Sampe ya Allah kula pengen pinter ngono ngombe Zam-Zam. Jangan coba apa nek ngombe Zam-Zam itu ndonga. Maka wis Zam-Zam 5 suri balan. Ngono. Nah nek masalah doa-doa yo kanggo Al-Fatihah, maka Al-Fatihah 5 kuri Allah untuk apa dia dibaca. Sampai ndonga kanggo apa wae kula nate nggih kula niku. Tapi kula kongkon mbaleni yo saged mboten. Kula nate niku anak kula kecepet lawang mobil. Jebret. Tak tutup lawang mobil tuwa nutupe bantal, Mbak. Jebret itu tangannya teng lawang, Mbak. Tangan niku langsung gepeng. Gepeng. Kula kan ndredeg nggih. Langsung kula cekeli ngeten, mboten ketok, mboten kula awasi, kula mun mboten mentolo tangan niku gepeng. Kula wacana Al-Fatihah sampai kesel kula macane niku. Sampai suwi ngono, bocah kok meneng tak buka. Ternyata pun mboten gepeng. Kan mulane Al-Fatihah 5 kuli Allah harus diyakini niku ana apa-apa sampean pisanan sing mbok ilingi kudu Allah Subhanahu wa taala. Aja pisanan sing mbok ilingi wah iki digo rumah sakit yo urung. Ndonga dhisik bar kuwi nek isih butuhno ning gone medis lagi ning gone medis sing jelas nomor 1 Allah Subhanahu wa taala iku ternyata isih utuh. Kula tesih mboten percaya. Bareng isih utuh, tak demek isih utuh. Bocahe keturun. Turun bar turu tak delok kok dolanan digone nyekel kok biasa. Aku sik pengen tak awasi tak demek di tangane. Nganti esuk bareng esuk wis biasa alhamdulillah mboten napa. Dadi proses semalaman tidur turun esuk wis normal gak piye blas. Tak wacana sekitar lebih dari 7 kali mungkin lama oleh maca. Jadi alon-alon kula maksud konsentrasi tenanan ambek eling hadis iku tentang Al-Fatihah 5 kuri Allahum apa dia dibaca. Aku pengen iki sembuh kan. Alhamdulillah sembuh masyaallah iku cara dhuwit entek piro. Cara dhuwit nambahno kelas pinten Mbah niku. Belum tentu mari, Mbah. Masalah gepeng. Kan ngoten. Ikulah kun fayakune Allah Subhanahu wa taala. Pokoke pisanan iki nek enek musibah apa wae, eling sing pisanan iki Allah langsung ndonga. Ojo kok eling pisanan, misale sirah ngelu pisanan yo ndonga dhisik kok lagi misale tuku botrek urusan nomor loro kan. Berarti nomor 1 Allah isa. Niku sing penting niku ya. Jadi ngono nggih, dadi anak-anak wong ngumpul, wong akeh iku ora ngara iso mbayakno, ora ngara iso kei manfaat dhewe kecuali sing ditakdirno Allah Subhanahu wa taala gitu. San wae dijutama ulan lamun ngumpul sapa umat ala ayaduruka ing atase yen to nggih. Pak ing atase yen to paring mandurut sapa umat ka ing sira, sek bisa kelawan sesuatu mandurut, lam yaduruka mongko ora bakal iso mbahayani, ora iso manduruti nggih. Sapa umat ka ing sira illa bicaen kejaba kelawan sesuatu kot kata bahu nggih. Teman-teman wis nyatet hu ing sesuatu wau sinten Allah wa alaika ing atase sira. Wis dicatet karo Allah kira-kira cilokane sak pira. Dikruyuk wong sak lapangan lah nek Allah gak nyatet
Gak piye-piye mukor dicatat Allah dhek kira-kira mukor semaput tok ya semaput tok gak ngarani. Gak sampai ning rumah sakit paling mukor semaput tok. Iku mergo wis sesuai catatane Allah Subhanahu wa taala. Mergo piye rufiatil aqlam nggih den angkat apa alaklamu pena. Penane wis diangkat, kan catatan amal penane diangkat, wajib fatis suhuf nggih. Lan wis kering apa suhufu lembaran catatan amal, catatan takdir. Jadi wis catatane wis tintane cara ibaratnya biyen kan tinta emang pakai tinta ngene kan. Wis pulpane diangkat tintane wis kering, wis dikenekno wis gak iso terhapus. Wis takdire ngono ya pun ngoten. Jadi gak usah khawatir dikuyuk wong. Iku dadi wong kendel kaya sahabat Nabi dadi wong kendel wong 300 musuh sekitar 300 musuh 1000 wani kok. Mergo apa andalane Allah Subhanahu wa taala. Akhire tenan dilindungi Allah ditekakno malaikat. Nah, awak dhewe mencari dikroyok wong tekakno malaikat, ya jenenge ben ketoke pantes-pantese cara mono semaput ngono ae tapi kan gak sampai remek kan ngono. Ditutuke wong salah pangan misalnya gak sampai remek kan alhamdulillah kan. Ya mukor semaput ae gak termasuk lumrah. Umpama lho dikeceki wong salah pangan misale. Ora usah nganggo ilmu kanurakan. Pasrah takwa ning Allah Subhanahu wa taala wis beres. Ifadillah ya fadama. Rawi Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun wa fi riwayatin wa Tirmidzi ifadillah tajidu amamaka ta'arruf ila Allah gitu. Ta'arruf nggih para sira ila Allah marang Allah fi rahai ing dalem wektu apa jembar. Kene wektu jembar eling Allah, tetep zikir ngono, tetep ibadah ning Allah, tetep taat ning Allah. Nek kene wektu jembar, di urip jembar, di bodohake aja gila-gila jumlah blerah. Intine. Engko nek wis ngono piye yakrifka mongko weruh kaeng sira weruh sinten Allah kaeng sira fisidate ing dalam wektu kangelan sampean njaluk tulung Allah gampang ditulungi. Sing marai kadang kangelan njaluk tulung Allah ndonga iku isih tetep kangelan, mergo pas wektu gak kangelan dhek sak karepe dhewe, dienggo seneng-seneng tok wae ngono. Nah ngono. Kudune nek keadaan penak sampean taat ning gone Allah, keadaan kangelan gampang dintas karo Allah Subhanahu wa taala. Iku kuncine teng mriku. Mulane sampeyan nek kangelan uripe ketok lara kabeh ya krasa lara. Iku nandakno mungkin wae ke pas waktu digawe penak karo Allah sampeyan gak bersyukur. Mulane wong digawe penak nek gak gelem bersyukur, gak gelem lomo, iku moro-moro iku nikmate mung dicabut karo Allah. Mun dicabut karo Allah kangelan dhek ndonga rada angel suwe tule. Perkara apa? Perkara maune pas waktu penak gila-gila. Nah setelahane mulane ku kabeh ora perkara Allah dolim iku ulae Dewi sampean nek duwe harta akeh terus lomo. Harta iku dilepat gandakno karo Allah Subhanahu wa taala, guys. Gak usah sing penting sampean butuh iku taat ning Allah, ono ibadah untuk karo Allah sendiri dijaga karo Allah hartane sampean. Nek sampean gak lomo ora dijogo insyaallah malah akhir-akhire balik dadi kangelan maneh. Wa alam lan rasul annama atau aka sak temene annama sak temene atau aka kan apa iku luput nggih apa maka ing sira annama sak temene perkara atau aka kan luput apa maka ing sira lam yakun mongko ora bakal ana iku liyusi bakal ngenani sira nggih. Dadi nek sesuatu sing luput gak ngarah ngenani sira nggih. Wa masobaka lam yakun liyuti akane kira-kira karo Allah dicatet sampean ape oleh gak ngarah luput ngono. Wa alam an-nasra ma'asobri walam lan sira an-nasra sak temene pertolongan iku ma'asobi beserta kesabaran. Nek piring ditolong Allah ya sabar. Wa anal faraja lan sak temene bunga mal kabeh sertane susah urip ning donya ya ngono iku wa anna malusri yusra sak temene iku sertane apa iku kangelan yusra ana kemudahan. Jadi kabeh kehidupan ya seperti itu sampean gak usah ngeluh nek kangelan ya gak usah ngeluh kok mesti ana kemudahan. Jadi engko iso bersandar ning Allah tenanan nek nglakoni hadis niki ora wedi apa-apa. Jadi ku idas ta'anta fasta'in billah niku hadis lengkap e Bapak. Wa dalil isti'adzah lan dalil isti'adzah nggih. Isti'adzah iku apa? Meminta perlindungan.
Jadi benar-benar dia total meminta perlindungan kepada Allah, nggih, mantep, madep, nek hanya Allah yang bisa melindungi. Perlindungan akeh termasuk apa kasus cerita niku, cerita sing teng artikel niku, cerita napa niku seorang wanita sing dike pagi sore niku. Jadi nggih, sampai diculik kan. Jadi wanita sing dike pagi sore sampai diculik kan. Iku karena dilindungi Allah, Allah melindungine model piye wae iso. Menduwe terserah Allah pokoke melindungi ning nganti diculik wonten kan ceritane niku. Jadi Allah yang melindungi ku dengan cara apapun nggih. Bisa saja mulane ning kene iki isti'adzah minta pertolongan ning Allah sangat luar biasa, wis ora usah ngandel apa-apa wong saebate piye wae gak ngara iso nyilakane nek Allah wis melindungi. Tapi ya diuji Rasulullah sampai gigine patah, raine berdarah. Ya ta? Rasulullah ngantek apa ku topi besine pecah. Ning perang, kan ujian termasuk. Tetap ana ujiannya meskipun di balik ujian nanti ada kesuksesan kan. Hidup ya ngono kuwi. Harus dijalani. Jadi wadalil isti'adzah lan dari isti'adzah nggih memohon perlindungan nggih. Iku qaulu ta'ala firman Allah Ta'ala qul a'udzu birabbil falaq. Qul ngucap sira a'udzu berlindung sapa ingsun birabbil falaq kelawan pangerane wektu subuh nggih. Min syarri ma khalaq. Lanjutane saking apa keburukan sing Allah ciptakno. Jadi kabeh keburukan sing ning donya sing ciptakno Allah baik iku sampean apa iku keburukan berupa kecelakaan, keburukan berupa dirampok wong, keburukan berupa kalajengking, ular, semua keburukan itu Allah sing nyiptakno. Nek awake dhewe wis kula a'udzu birabbil falaq, bebas saka kabeh iku mau dilindungi karo Allah Subhanahu wa taala. Termasuk saka racun ning ngene tafsir Al-Falaq niku teng mriki. Jadi min syarri ma khalaq iku min hayawanin mukallafin wa ghairu mukallafin. Jadi apa itu berlindung dari keburukan yang Allah ciptakan itu keburukan dari kewan sing berakal mbek kewan gak berakal. Yakni apa kejahatannya menungso mbek kejahatannya binatang tenan sing gak berakal ya. Jadi misalnya sampean dijogo sangka macan, dijogo sangka gak diselethek sapi misalnya. Kan ngono kadang-kadang wong kan diselethek sapi, kula ngerti cerita kae sing tandha diselethek sapi meninggal ning kandang. Kan ngoten. Itu kan keburukan yang Allah ciptakan lewat binatang. Wa jamaatin bereng apa keambekan benda sing gak ana ruhe kasumi kaya dene apa racun dilindungi juga dari racun. Bisa jadi berkulang untuk berbil falak kena rawe raga telengen. Kan sakit mawon ngoten niku. Terserah Allah Subhanahu wa taala. Ya kena ular ora gatelan, gak roh, asline kena tapi moro-moro gak gatelan jadi gak ngerti. Ya kula audu berbil falak itu sungguh luar biasa niku kemarin sing kula waos tafsirnya niki teng nggone jujukan niku. Intine dari semua keburukan sampean berlindung mbek kula audu berbil falak tok esuk ping 3 sore ping 3 wis marem wis. Ambek kula audu birobin nas. Maka apa berlindung saka pengridune nggih pengridune setan. Setan saka jenis manungsa nggih jenis jin. Jadi sampean ora ngarah dibisiki kancane sing elek dijak reno-reno. Kan bisikan setan kalau jenis manusia bisikane ya berupa sampean dijak ayo ndelok bioskop. Ayo ndelok dangdut. Itu termasuk bisikan setan itu. Nah, sampean ganto bisikan kuwi nek wis kula audu birobil Pak. Kula audu birobin nas kan itu. Di samping bisikan sing dari sesuatu yang tidak terlihat yakni dari jin kan. Setan dari jenis jin. Jadi nek duwe kanca ngajaan ning gone kemaksiatan niku jenenge setan jenis menungso ngoten. Jadi pokoknya berlindung dari 2 surat ini. Wa qouli ta'ala qul a'udzu birabbin nas selesai terus iki. Jingben insyaallah nek bahas ning kitab tauhid, nah surat ini insyaallah kula baca sak tafsir insyaallah. Nek ten mriki kok ndak suwen kok. Wa dalilul istighotsati lan dalil istighosa iku qaulu ta'ala ya lan utawi dalil istighosa iku qaulu ta'ala firman Allah taala idzastagitsuna rabbakum fastajaba lakum. Iki ning gone perang Badar. Idzastagitsuna nalikane njaluk tulung sapa sira kabeh yakni istighosa kae njaluk tulung ning gone Allah dalam keadaan
kesempitan, dalam keadaan genting, jenenge istighosah. Nek gak genting jenenge doa, teman-teman. Doa minta sesuatu. Nek istighosah minta apa dalam keadaan genting, minta diselamatkan dari keadaan yang genting wis kepepet. Jenenge istighosah. Tapi nek orang kepepet, kadang biasanya sampean ndonga, sampean njaluk jenenge doa biasa. Jadi istighosah ini nanti lebih dalam. Mulane ketika orang beristighosah ning gone jin utawa ning gone kodam itu malah dia syiriknya lebih dalam. Karena istighosah itu maknanya lebih dalam. Benar-benar minta tolong pada Allah wis genting banget. Nanti Rasulullah selendange ceblok ning donga niku. Perkara apa minta tolong ning Allah nggih. Ya Allah nek umat iki mboten jenengan slametake, gak ono sing nyembah jenengan malih ngoten Allah. Ya Nabi Muhammad nanti ngoten ning perang Badar. Nanti selendange ceblok dijukuk karo Abu Bakar digalekno ning gone tempate ning gone Rasulullah meneh. Istighosah terus dikabulno, ditekakno 1000 malaikat. Terus ditambahin karo Allah sampai 3000 malaikat. Terus ditambahin sampai 5000 malaikat. Nah, malaikat itu nek medun ning bumi ngetoki wong dereng iku ya nyerupa menungso. Dadi ya berupa nyerupa menungso. Pas waktu melok perang Badar itu dekne iku turun di situ disebutkan bahwa sebagai seorang laki-laki yang naik kuda pakai imamah. Gagal kan. Niku disebutna teng surat Ali Imran ning gone tafsir Jalalain niku wonten. Wa dalilul dzabhi lan dalil dzabh yakni menyembelih berkurban. Iku qaulu ta'ala firman Allah Ta'ala Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Menyembelih. Qul ngucap sira inna sholati sak temene salat iki ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun ngoten. Tapi enten sing artine langsung wa nusuki lan sembelihan ingsun kan ngoten. Tapi mana asline iku ibadahku. Ibadah sing berupa ning kono kok ibadatin min haji wa ghairihi, dari haji dan selainnya. Jadi maknane akeh dhewe semua ibadah masuk ning kono wa nusuki termasuk kurban. Jadi ning kono artine iku ibadahku termasuk kurban, termasuk manasik haji, termasuk zuhud. Yakni dhewe bener-bener tekun ning gone beribadah iku wa nusuki. Oh gak maknane gak kurban tok. Ibadahku mencakup kurban ngoten nggih. Wa nusuki lan sembelihanku atau ibadahku mencakup min haji wa ghairihi. Wa mahyaya lan uripku wa mamati lan matiku iku lillahi rabbil alamin. Namung kedue Allah rabbil alamin, Rabb alam semesta kabeh. La syarika lahu la syarika ora ono nggih. Kang ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah termasuk apa iku adzabh nyembelih itu adalah ibadah. Nek nyembelih ditujukno ning gone saliyane Allah iku engko masuk kategori kesyirikan. Wa minas sunnati lan iku setengah saking dalile saking sunnah nggih. Iku la'anallah man dzabaha li ghairillah. Allah melaknat orang yang menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Itu lengkape hadis iki diriwayatno Sayyidina Ali. An Ali radhiyallahu anhu qala haddatsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin. Jadi apa itu Rasulullah itu mengajarkan kepada Sayyidina Ali 4 kalimat. La'anallahu man dzabaha li ghairillah. Allah melaknat orang yang menyembelih untuk selain Allah. Berarti dosa besar. Bisa masuk kesyirikan. Maka kesyirikan dosa besar yang paling besar. La'anallahu man dzabaha li ghairillah. La'anallahu man la'ana walidayhi. Allah melaknat orang yang melaknat orang tuanya. La'anallahu man awa muhditsan. Allah melaknat orang yang melindungi penjahat. La'anallahu man ghayyara manaral ard. Allah melaknat orang yang apa itu merubah batas tanah. Oh, itu dosa gede kabeh.
Hati-hati yo batas tanah nek berubah iku wis dicepno kono yo wis aja dileleh. Nggih. Aja digeser. Laknat iku dosa gede dilaknat karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi la'anallahu man dzabha li ghairillah wis jelas karena itu kesyirikan. Bahkan menyembelih berkorban selain Allah bahkan berkorban lalat pun tidak boleh. Nang ngene riwayat hadis teng gone apa wae hadise teng gone kitab tauhid itu wonten. Jadi ana wong berkorban nganggo lalat. Pokoke butuhe mateni kewan dipersembahno ning gone saliyane Allah iku wis kesyirikan masuk. Wis masuk kesyirikan. Lalat lah. Pokoke setan kadang njaluke sekecil apapun yang penting dhek berbuat syirik. Saisone pokoke aku ora duwe wedhus ya wis gak apa-apa pitik, ganti pitik ya wis gak apa-apa. Ngono saliyane terus pokoke sing penting oleh. Terus la'anallahu man la'ana walidayhi kan. Allah melaknat orang yang melaknat kedua orang tuanya. Yo nek secara umum menungso gak mungkin wong laknat wong tuane. Terus ning hadis lain dikuatno apa? Seorang laki-laki melaknat orang tua orang lain, kemudian orang lain tersebut melaknat orang tuanya dia. Sampean misoi, misalnya aku misoi bapake sampean mesti misoi bapak aku. Dia paham dhewe yang ngono kan. Nah, iku termasuk dosa gede termasuk melaknat bapake dhewe. Sampean melaknat bapake wong liya padha melaknat bapake dhewe. Mulane iku padha wae engko sampean melaknat ustate wong liya sampean padha wae melaknat ustatem dhewe. Padha engko ngono terus. Ulamae wong liya nek mbok laknat, mbok elek-elek, mesti wong liya umate sing mbok elek-elek kok lak elek-elek ulamaan. Mulane iku termasuk terlarang. Sampeyan ning medsos aja ngantek elek-elek ulamae wong liya. Sampeyan ning medsos aja ngantek elek-elek ustate wong liya. Engko balik ning gone ulamaan dhewe dielek-elek, iku wis pasti. Hukum berbalik. Nggih, hukum berbalik. Ini sampean roh, yo ora usah dielek-elek pokoke sampean sing apik ae di-share. Nggih, sing elek-elek aja di-share. Nggih. Mergo iku anune gedhe iku, apa iku balikane imbal balike gedhe iku pasti. Wa dalilun nadri lan dalil utawi dalil nadar iku qaulu ta'ala firmane Allah taala yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana syarru mustatira. Yufuna nuhoni sapa ibadullah iki sine hamba Allah auliyauhu nggih wali-waline Allah iki. Yufuna ning ayat sak durunge iki. Di ayate panjang iki. Yufuna nuhoni sapa ibadullah hambane Allah berupa auliyauhu kekasih Allah bin nadri kelawan nadar. Yakni nadar fi taatillah yang dalam taat marang Allah Subhanahu wa taala gak semacam nadar. Nadar nek nadar maksiat kok gak oleh dilakoni. Wajib digagalno. Aku nadar aku nek bayaranku iki metu lan iki kadang kok ngene mandore bayarane kan seret kadang nek wong kene. Metu lan iki ape ndelok orkes ning Jenegoro misalnya. Ora usah kula lakoni mau metu tenan duwike iku. Mengko iku maksiat. Orkes masih atau mboten? Oh ya Mas pasti ya. Masih ya. Oke. Di samping urung pembahasan masalah apa itu musik, juga sudah pembahasan masalah aurat nggih. Wis mesti wae nggih. Wis mesti wae ning kono iku biasane artis terutama sing wedo-wedo mesti aurate dibuka. Sing aneh-aneh kadang sing nanggap iku wong ketok Islam. Kan ngono, kadang wong ketok Islam, aku benane tau diundang duwo. Aku teko ternyata ning kono nanggap orkes. Ngono kan. Padahal wonge ning kono sing tuan rumahe iki ya ketona, nyambut tamu ya nganggo koko. Ngene, nyambut tamu nganggo koko. Sing wedok ya jilbaban. Lho nanggap orkes, roke sak dhuwure dengkul. Keleke ketok. Kan ya aneh lho dene munggo nek pikir ngene lho, lagi secara sosial mawon nggih. Dene nanggap ngono iku, sing wong wedoke misale bojone ngawasi wong wedok sing ngono iku nek panggung apa dia gak cemburu. Aneh kan nggih? Iku lagi dari sisi sosial mawon nggih, mboten bicara masalah harame lho nggih. Mboten bicara masalah haram. Misale ana sepasang suami istri, sing wong wedok emang umpama nanggap orkes terusan ana video wanitane sing aurate kebuka terus bojone dhewe melok ndelok. Kok tega ngono kan ono cara sosiale lho niku nggih. Secara sosial kan mboten masuk akal secara sosial. Urung secara masalah urusan haram.
Niku pembahasannya enten malih mungkin, enten pembahasan tersendiri. Tapi yang jelas layakuna min ummati aqwamun yastakhillunal khira wal kharira wal khamra wal ma'azif. Akan datang suatu zaman nggih, layakuna min ummati yastakhillun dari umat Nabi Muhammad, ya umat Nabi Muhammad itu keluarga Islam. Layakuna min ummati aqwamun yastakhillunal khira wal kharira nggih, orang yang menghalalkan zina nggih, khira wal kharira, sutra wal khamra, khamar wal ma'azif lan alat-alat musik. Jadi akan ada umat Nabi Muhammad. Jadi pasti ada, sampai nggak usah gumun. Pasti ada. Cuma bagi kita yang mau berpikir itu. Ya mulane enek sing ngaramno zina, misalnya saiki contone sing rendah-rendah pacaran. Secara umum masyarakat wis ngarani biasa kan. Ora mikir haram to iku. Anake digocekno dijak malam mingguan. Kan jelas haram to niku. Sopo sing ngarani gak haram? Jelas to, tapi secara umum masyarakat seolah-olah dhewe wis halalkan. Bahkan anaknya nek gak pacaran kadang-kadang piye kok anakku ora ndek pacar kan ngono kan. Nah, berarti kan dia sudah menganggap itu halal nantinya. Secara hal keadaannya dia itu meskipun tidak diucapkan, cara lisanul hal dia sudah menganggap itu halal. Ya sedaya wal khamr iki nek saiki gak apa-apa jamu kan ngono. Ae pegel kabeh ngombe saiki jadine jamu utawa pancen dienggo campuran jamu. Itu termasuk sudah menghalalkan ya. Wal khamra wal ma'azif. Ya sedaya kira wal khamra wal ma'azif. Alat musik, tinggo dak pahala kan ngoten. Oh, niku pembahasannya ngoten niku sensitif lho nggih. Sing jelas dengan belajar kiambak nggih, ketika kita sudah kenal sunah nggih pesen kula, ketika kita sudah kenal sunah nggih, kita itu harus belajar terus nggih. Belajar mulai ibadah-ibadah itu belajar kabeh mulai dari wudu yo, Bapak yo. Mulai dari wudune Rasulullah iku piye? Iku digoleki nek ngandalno ning ngaji ngene suwi prosese. Paling gak iso sampai puluhan tahun ngaji kok saiki disinggung saja kan lama nih sampean. Nggih mestine sampean nek duwe ana buku terjemahan, golek buku terjemahan gak apa-apa terus sama orang-orang awam itu harus mencari utawa ning YouTube golek YouTube tentang sifat wudu Rasulullah, sifat salat Rasulullah. Ben sampean ngerti wudune ben gak mukor klik-klik. Ngene tok. Rasulullah nek wudu iku ngusap sirah iku ngene tok mburi, balik neh mengarep, terusan langsung telinga. Iku wonten teng Bulughul Maram niku wonten malih ngusap mengguri ngeten, balik mengarep terus lagi ambil air lain lagi telinga. Ada dua model. Kok iku kan ya mboten masalah sah mboten sah lho nggih. Nek secara hukum fikih sah dewa nggih, sah. Cuma rugi. Kenapa rugi? Oga sesuai contohnya Rasulullah, padahal Rasulullah sendiri nggih merintahin apa? Wudu itu kira-kira sampai dina kiamat itu bercahaya. Nek sampean umpama lho ya secara fikih diarani sah sampe tok cahaya ceklik saiki tok ngono lho. Tapi nek sampean usap ngene wah mencorong. Kan ngono lho maksude, rugi ngoten lho nggih. Kula mboten ngarani mboten sah lho nggih, mengko secara fikih iku sah. Ya secara fikih iku sah, tapi secara sifat sunah Rasulullah SAW mboten ngoten. Mulai harus dipelajari terus. Pokoknya sinau boleh. Pokoknya sinau harus ngerti ngaji boleh. Nah, bagian rambut. Nggih. Alasannya kan. Nggih, tapi masalah kan ning prakteke Rasulullah. Nah, malane antarane mboten masalah sah mbotene, tapi mungkin kita rugi ngoten. Ya pokoknya pesan kula belajar terus. Ya kula nggih belajar terus sami mawon. Wa dalilun nadri lan dalil nadar ku qaulu ta'ala firman Allah taala yufuna bin nadri wa yaqafuna yawman kana syarru mustatira. Yufuna apa nuhoni nuhoni sapa ibadullah nggih bin nadri lan nadar nggih. Nadar sing taat ning gone Allah nggih wa yaqafuna lan wedi sapa ibadullah mau yauman ing dalem dina kana kang ana apa yaum kana kang ana apa syarruhu eleke yaum mustatira merata rata yaiku dina kiamat. Jadi mereka hamba-hamba Allah wali-waline Allah malah wedi keburukan ning dina kiamat. Mulane ora ana nek terus pepeh diarani wali terus wis
wis kira-kira rumangsa bebas ngono mboten, tetap dia tetap taat dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap harap-harap cemas, semuanya tetap harap-harap cemas. Bahkan Rasulullah sendiri berharap-harap cemas ya. Semuanya itu monggo syariat Islam itu ana harap, ana takut, ana tawakal, kabeh nglumpuk, ora kena ngukur cinta tok terus pokoke aku cinta nang ngene Allah, gak wedi dilebokno neraka, ora pengen dilebokno surga niku klintu. Kira-kira niku Rasulullah njaluk surga. Lendang ya. Al-aslustani utawi pondasi kang nomor loro iki. Iku ma'rifatu dinil islami bil adillah. Mengetahui agama Islam dengan dalil. Gampang asline dalile. Wis roh kabeh kok iki mung nurutno mawon nggih kita niki. Kabeh wis pinter ya wis roh tak kira. Wa huwa utawi dinul Islam iku al-istislamu lillahi bit tauhid. Berserah diri lillahi maring Allah bitauhid kelawan tauhid. Berserah diri dengan tauhid yakni hanya mengesahkan Allah di dalam ibadah. Di dalam ibadah dan juga di dalam rububiyah, penciptaan, sifat penciptaan. Jadi sifat ketuhanan ya. Hanya Allah saja yang bisa menciptakan, bisa memberi rezeki, bisa mengatur. Wal inqiyadu lan tunduk ya, patuh lahu maring Allah bitaat kelawan taat. Dia harus dibuktekno ambek taat. Jadi wong muni Islam niku atine harus berserah diri dengan Allah, ning atine gak ono kesirikan, terus dibuktekno ning gone anggota badan dengan taat nglakoni syariat Allah Subhanahu wa taala iku lagi sempurna keislaman iki. Isek wal bara'atu minasyirki wa ahli, berlepas diri dari kesirikan dan ahli kesirikan. Nah, ada rasa khawatir gak dibaturi untuk berlepas diri. Ini masalah amalah, urusan muamalah biasa, tapi kita harus berlepas diri dari amalan-amalan mereka. Coba dukung. Ya, amalan-amalan kesyirikan, yang guna sendang-sendang, no, jadi dukung. Kita harus berlepas diri. Ben sampean gak ditakoi. Tetap harus ketika ada kesempatan kita sampaikan bahwa itu kesyirikan. Umpama dikruyuk, urusannya itu diselamatkan Allah, dijaga Allah nang tenanan. Orang arah khawatir, rasa khawatir. Yang penting awak dhewe gak melok terus berlepas diri aja didukung. Nek wonge njaluk pendapat ora usah diacarakno ngono misalnya. Misalnya ana musyawarah RT, misalnya RT kono ana nggon pedanyangane, piye iki acarane sampe niki ora usah usul ngono. Ora usah ngene-ngenenan sing jaga desa iki Allah gak dadanya. Iya kono wedi kono daerah kono ya ngono. Jadi nek wis ngono sempurna, tapi nek sampean apa iku sampean wis ketok ibadah komplit nggih. Wis ketok ibadah komplit yo salat, yo sergep nang masjid, yo poso nggih. Tapi sampean yo ndonga ning Allah, tapi sampean yo ndonga ning liyane Allah, iku sampean secara hakikat isih urung Islam. Nglakoni agama Islam. Mulane agamane mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ya agamane para nabi ku Islam. Kan biyen Islam kok agama tauhid. Tapi syariate benten-benten lho sing diarani agamane padha Islam iki ning tauhid, hanya menyembah Allah saja gak nyembah liyane. Ibadah maupun ngene Allah tok mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamane satu yaitu Islam. Tapi syariate tata carane beda-beda. Tapi nek kejawi sumbang nek sumbangan acara kemaksiatan nggih ampun dikasih to. Nggih harus anu lah enten napa iku nggih sanjang mawon. Acara kemaksiatan ampun dikasih. Nggih betul. Nek secara hukum umum nggih ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Masalahnya prakteke jenengan mungkin delok keadaane sampean di situ itu bagaimana niku urusane jenengan piyambak. Mungkin enten usul fikih barang. Tapi hukum asal tetap dilarang, ngoten nggih. Telung tingkatan nggih. Ya iku rupane nomor 1 al-Islam, nomor 2 al-iman, nomor 3 al-ihsan. Wa kullu martabatin laha arkan, dan setiap tingkatan padanya itu ada beberapa rukun, rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan. Engko sampean nek wis kelas ihsan iku sing luar biasa kelas tertinggi. Kelas ihsan itu kelas ma'rifatullah tertinggi. Mungkin keterangannya mungkin teng mburi wonten mungkin. Saya paling saya 2 pertemuan juga pinten mungkin yang keterangan ihsan ya.
Al martabatul ula asyhadatan nggih wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu